Rama saha ibu ingkang kula bekti. Sederengipun kula matur kepareng kula nyuwun pangapunten sedaya lepat saha dosa kula. Dene ingkang wanci-enci kula badhe winengku ing satunggaling priya nun inggih Raka Mas Imam Latifuddin. Anakku sing tak tresnani, Rama saha ibu wis paring pangapura lan paring idi pangestu anggonmu arep winengku ing bebrayan. Amung awaling Rama saha ibu dadi wanita kang salehah bekti marang kagungan supaya bisa bangun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Saya terima nikah dan kawinnya Miski Duratul Jannah putri Bapak untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.